Kados pundi Raden? Kados pundi Raden Sumantra Raden? Kakang Patih Surata inggih. Prayogane Kakang Patih kepriye? Sanget ndadosaken pihatos kula. Ewa semanten kurugi kersanipun panjenengan menapa kula kapribihan tu mengsah kudu dharma ora usah Kakang Surata sepuluh kinapake aku nampi dawuh Kakang Prabu Harjuna Sasrabahu nglamar Dewi Citrawati kudu bisa pikantuk. Aku wis nyandikani dawuh Kakang Prabu. Aku wis prasetyo ning ngarsane Kakang Prabu. Nggih. Taun-taun ana windun-windun ana bebasane. Menawi kula dereng saged mboyong Dewi Citrawati, kula dereng badhe wangsul Kakang Prabu. Kakang Prabu Harjuna Sasrabahu ngendika, yen ana sambe kula ana halangan, wertane ana peperangan. Inggih menawi kula mampah peperangan, kula mboten badhe kawon. Menawi kula kawon wangsul mboten pikantuk damel, kula aluwung wangsul ing kadidan jati. Mengkono Kakang Prasetya aku ning antare Kakang Prabu. Yen mati mati ning Karangasem ludira kang manyembur nyembur Kakak rimangun yo bangun eko siji di watak nunggal nunggal bumi yo kangku mingsir ana peteng tutu ratri ono padang duduraino yaiku pepetenging antoko loyo menikul Raden Suwada Raden kula mboten nyamah mboten ngasorake dateng panjenengan mengsah ingkang boten babag mengsah ingkang boten imbang opame kula ningali aben sawung goda dharma menika ukuran 10 panjenengan 6 boten nyamah Raden mumpung dening wonten menapa-menapa sinasa seliranipun panjenengan sampun sami rempung mlendung boten wonten awonipun panjenengan kula aturi ngawon nanging ngawon madus kemenangan ora kakang arepa kepriyaku kudu mungsuh upama jago tarung aku ming kejalu wae dicucuki wae aku ngitik sepisan wae durung tahu. Aku netepi kaprawiran kakang ampun netepi kaprawiran Raden wonten kalane pun kaprawiran boten dipun tetepi boten napa-napa tinimbang kaprawiran mati ini pun Raden ampun Raden
Raden Blati mundur kemawon, aku nyun pandungamu. Aku nyun pandungamu Kakang Patih Surata. Prasetyo sing ora bisa wah. Aku ora mulih yen ora pekantuk Dewi Citrawati. Tak lakoni pecah ing jojo tak ingdira Kakang. Sulung mlebu ngene. Kudu tasi jejel uyel uyelan ngedawi para kuli magudo ugi wadyo balanipun kali welas negari kang dereng sami nilar negari magudo badhe ngertosi boyo sinten ingkang saged mboyong Dewi Citrawati nalikanipun Prabu Gudadarma
ambruk jero kangkang ngatang-atang nyawang langit menawi dipun pepagi netro mboten kemedhak mendelo kados iwak trucut dikendhati Kantoko maju sirno Kantoko oreling maju dengan sin mati semaput dereng pecah Prabu Gudodarmo Raden Siwondo duto saking negari Mas Pati Satero pinunjul Digdaya Seti Mahamur Digdaya Seti Mondraguna Temandang perang ing pukatan ketinggal kados sikatan nyamber walang ketelempen Prabu Gudodarmo pun tatap dadane pun epek-epekan dirbabah natap jodo ambruk lumbarah gluntak-gluntak rah kota foto kota demasri Mapet jagate petenggok nggih satu jene mawon tulung betas sambetan teras mawon menyat sambetan kok ngopo ngopo kok sambetan aku isih wani kok ning aku gumun kok beripun gedene awak padha karo lengenku Pati soko Mas Pati Raden Suwondo Wewe tak larak tekan ngalun-alun tak luluh kaya gandung tak wayu Kaya lawe Ora bisa males karo aku Pisan kalau kelibet-kelibet Sebelah kulon sebelah ngetan ngubengi awakku Aku ketelompen tangane Suwondo di bebek Orang ngepel jebebeng kok nggih ngantem dadaku pet rasane kok aku kewirangan ning aja wedi aku urung kalah kula tur lenggah lumelenggah lenggah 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 aku kenapa nggih Tak siwantu niki, yo siwantu. Kapre prayogamu gopo? Terasa kemawon. Giri kamu ketinggal boten gajah tenaga gede boten. Menginten kaya ula nika ula irus. Kados ula irus nika kepus kepus nyembur. Tahu tahu ketelatan upak gretak. Yo gok. Tekati aku urung arep. Metu saka ing alun-alun nggih sira tiang sampe keprok bata rubuh alokipun ing semu panjenengan ndumbarenku sami bingah ya nggih sami bingah sedaya nggih iki mboten sing mujakaken panjenengan menang sami malah lain ngomong cekepenake mawon megawegan godadan mudar kan jadiku kali keprok-keprok kali balang-balangkan sandal dumbulu-bulakan aja jadiku balang-balangkan anu tujung dumbulu-bulakan tangi bingah kelibat aja jadiku tandanya ngiriki kata sing jagoni suwandani kepriyego sabar-sabar ampun gemampil
Raden Suwandaneku pebeteng negari Maespati. Niki adini pun Prabu Arjuna Satra Bau niki. Iya kok. Upami kulo upami akan jago niki, jago liring galih niki. Sinoso alit olampun. Jago liring galih kok niki. Tantrene apa? Jatuh ini kan? Iya. Santenipun, pakuritanipun cemeng, bulunipun cemeng, rawisipun cemeng, menges min berintik, berintik abrit segedik randur upamian ndasiku ndasin jambe meripate ngetumbar ugi cemeng jago liringgali kongi tutukipun dalir sada saler. Gulunipun kaku panjang, ngempit kelek musuh, jengel kelek musuh, sewiwine tugel. Buntute lancor, mboten songgat. Brutune mepet, wangkonge rapet, aja kepripun. Cakaripun garing, ugi cemeng. Mandar cakaripun selip selap. Medeni niku mangkono kok lho milanipun angel bakal mari sak meneng males penjem pripun kaya tumemprak ing gandeng besi ning dadaku lho niku malah mungkin boten dangu panjenengan bucute dididik panjenengan keok aja kok kancong kowe nyondro aku kurang ajar kowe. Yen aku tandane mesti ngungkuli jago liringgali kok mboten. Yen aku condro jago adon mboten kelebet jandane. Sebab bulune mawon widotero aja kepripun. Buntute songgat cengere gumblang-gambling lambak. Nek gerika cengere tenge sumper aja kepripun. Tu sumper kalong. Nggih. Cengere sumpel kantong niki bebayani sangat niki cucu kelandep layan aku mboten kebet jago adon penyengan buntute songgat cekere telas jalune jalu bugel aja kepripun nika mau jalune jalu renteng nika lah kakake yen aku perang mboten saged dijagoni sebab watekipun ulus widoterong cenger lambok niku pinter mingoyok-koyok babon mawon niku genah niku pinter mingoyok-koyok babon mubeng-mubeng dhewe koyok mlempat sumur babon saking mlempat jagone mbok ketemplung sumur kaya niku kurang ajar kowe kowe ngremeh karo aku kok yen kowe jago-jago adon apa utuh kok ora ayo siki mongono menawi kula niku wong tas blondo nggih mbok saged gedhe napa adon apa mboten jago nembe ajeng kemanggang tur kula nutrondol kaya niku. Ya kae sarito. Kula malah deleng dadi pitik kula taksin ndog niku. Boten-boten candrane. Mengko yen dingermi netes dadi pitik kok boten netes kok bukan kok. Imbane domai. Ah. Piye kok pun monggo. Aji-aji panjenengan dipun agem sedaya mas. Oh.
Raden, Raden Suwondo, Raden. Raden, kula timirsani lak-lakanipun gun dadar memuruh ora apa-apa Kakang Surata. Ya mong ana apes bilaiku Kakang Surata. Wiwit Kakang Surata mula kayan Kakang Prabu Arjuna Sasra bau bebarengan nyambut gawe golek kemakmuran ing para kuring Maespati, golek katentreman ing negara Maespati bareng karo aku. Yen ana tembungku sing ora ndadake sukane penggalih Kakang Surata, aku njaluk di ngapurani ya Kakang. Aku prasetyo, aku mulih orang nggo Citrawati, aku cukup mulih Wertari. Aduh, aduh. Raden Suwondo, ana pangandikan yen ayu Baskara Titiwanci wis entong tur sing uripe Raden Suwondo. Raden Suwondo, patih saka Maespati ngang bekti karo ratune rame ing gawe tepi ing pamrih jaya-jaya golek katenan ing praja Maespati ragane unggahan karang kalijaga. Raden Suwondo, Raden Suwondo, Raden. Liyeping netra ilang ing sukma. Molan rogo pepisan ngendiraga nganmu tiba sukmane kontrang katringan lirik
mlenyanging pontro kang katiuping sami rono mandra Dewa Jawa Tuhanku Paran Winda ing akuku Aku bela Raden Suwanda Upamakno layar aku ki wedi marang ombak Gustiku Raden Suwanda ora kuat apa maneh aku Aku maju mati ora apa-apa ning sing ngaturi pirsa karo Gustiku Arjuna Sasra ora ana Monggo-monggo rene aku sematur ora luput. Lumak kuning. Satir kemundi dawuh. Yen siji batang mati, yen loro batang ucap-ucap. Aduh Gusti. Nyadong dukuh Gusti. Sering tarias kedakaranan bikin orang tidak nyedak akikan tebih. Sana gembala ring tarias nugil bebalungan ini nampahan. Gambaraken ingang wonten pertapan Jati Srono. Pertapan Jati Srono ugi wonten ingang mastani pertapan Waru Binatur. Kekalih menika leres mboten wonten ingkang lepat. Sinten ingkang pilenggah wonten ing pertapan Jati Srana? Iku Resi Juwajakni. Gawat keliwat-liwat wingit kepati-pati Pedhepokan Jati Srana. Tandha yektine pertapan gawat wingit tur angker. Kalau mau cowok manuk mabur ngungkuling beriku nguwil kaya manuk kena bandring kados layangan ingkang pedhot saking tali gucine nglembayang tiba sak paran-paran himo himantoko layung kuwung mendungung kulit pertapan Jati Srana minyak nganan kering dep-dep pengampunamun nuju Ari Respati Cemengan Sang Resi Keparmios lenggah wonten sakmadyaning Taru Patrabakan kondang kamentar makantar kantar sak indenging Nuswantara iki Resi Dwajakni Sugijaya kami jalan karo regan katentikan Gunung Deti
tur pendhita kang gentur tapane. Dina saking mandra cahyanipun mindo mendung ketimping maruta gembleyong. Siwi krasna krasna.